Allah wabarakatuh. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa adama nafa'a bi ulumihi wa ulumina. Allahumma ja'al nafsi mutmainnatan tu'minu bi liqa'ika wa tarda bi qada'ika wa taqna'u bi ataika. Allahumma amir lisani bi dzikrika wa qalbi bi khasyatika wa sirri bi ataika. Allahumma ya man bi yadihi maqalidal khairi kullihi ya fattahu ya alimu ya fattahu ya alim iftah alaina fatah mubina. Ya Fattahu ya Alimu ya Fattahu ya Alim iftah alaina fathan qariba. Ya Fattahu ya Alimu ya Fattahu ya Alim iftah alaina futuhal arifina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Khususan hadzal musannif min ahli silsilatihim ajmain. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Adabul alim wal muta'alim halaman 94. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah malam ini tamat ya untuk adabul alim wal muta'alim. Bismillahirrahmanirrahim. Warabi'a asyara wasalitha asyaran utawi kaping 13. Bismillahirrahmanirrahim. Wasalitsa asyaralan utawi kaping 13 iku ayat tawadhu'a yen tak andap asor sapa alim ma'at talibi saretane wong kang ngaji santri wa kulli mustarsyidin lan saban-saban wong kang jaluk pituduh sailin kang takon idza qoma tatkala ngadeg sapa talib bima kalawan perkara yajibu kang wajib opo ma alaihi ngatasé talib bayana min huquqillahi saking pira-pira hak-hak Allah taala wa huquqihi lan hak-hak alim wa yakhfidhu ay wa yakhfidhu lan yen tangasorake sapa alim lahu kedua talib janahahu ing pribadi ne alim kang den sarupaken ing suwiwi wa yulayyinu lan ngalemesake sapa alim janibahu ing awake alim qala ngandika Gusti Allah Subhanahu wa taala li nabiyhi kedewe nabi ne Allah sallallahu moga-moga paring rahmat sapa Allah Gusti Allah wassalam lan keselamatan. Wakhfid lan becik ngesorake sira jana hakaing pribadi sira liman kedewe wong ittaba'a kang anut sapa man ka ing sira minal mukminina saking pira-pira wong mukmin wasahalan sahih riwayat anin nabi ketompo saking Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa annahu setene Gusti Allah annallaha setene Gusti Allah iku auha paring wahyu sapa Allah ilayya maring ingsun antawadhu yenta andap asor sira kabeh wa ma tawadhu'a lan ora tawadhu iku maujud sapa ahadun wong sawiji illa rafa'a angin ngangkat hu ing man sapa Allah Gusti Allah. Warabi'a asyaran utawi kaping 14 iku ayu khatiba yen ta ora ngamu khotoban sapa alim ngomong sapa alim kulan ing saban-saban perkara minat talabati saking santri pira-pira santri la siaman pada uga ono al-fadil murid kang utama bima kalawan perkara santri kang utama bima kalawan perkara fihi iku tetep ing dalem ma ta'zimuhu utawi ngamulyaakanane kul wa tawqiruhu lan ngagungakanane kul wa yunadihi lan ngundang sapa alim hu ing kul bi ahabil asma'i ilaihi kalawan leuwih den pikacintane jenengan nama-nama ilaahi maring kul wa ayyurahibalan yenta ngucapake selamat datang welcome marhaban bitalabati kalawan santri idza laqiya tatkala ketemu sapa alim hu ing wong iku ya talab
ya santri teh talib. Wa inda iqbalihim lan ing dalam nalika mengadepe tolabah lahum alaihi ngatasé syekh. Wa yukrimahum lan ngamuliaake alim hum ing ieu tolabah idza jalasu tatkala lungguh sapa tolabah ilaihi maring syekh. Wa yunisahum lan ngaring-ngaring menenangkan supados tenang dulu nenangake sapa alim hum ing tolabah bisu alihi kalawan takonane alim an ahwalihim saking pira-pira ahwal tingkah-tingkahna ya tolabah bimana kaifa halukum jami'an kaifa halukum cari cing wae kaifa halukum alhamdulillah wa ahwali man lan tingkahe wong ya ta'alaku kang cumantel sapa man bihim kalawan tolabah ba'da raddi salamihim ing dalam sauwis ngajawab salame ya tolabah wa yuqabilahum lan ngarepi alim menghadap ing tolabah bitolaqatil wajhi kalawan ajire wajah wa zuhuril bisyri lan kalawan katone ajir kebahagiaan memperlihatkan wajah yang bahagia wa husnil mawaddati lan bagus asih wa izhari syafaqati lan katone welasan wa yazid lan nambah-nambahi syekh atau alim fidzalika ing dalam mengkono apa iki yukrimahum liman kedawe wong yurja kang den Arab-Arab apa falahuhu bagjane man wa yadhharu lan ngaziplan pertela apa salahu patute man wabil jumlah tiran kalawan globalan gemblengan fahum mangkau tawi talabah iku wasiatu rasulillahi wasiate utusan Allah kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fima ing dalam perkara rawa ngariwatakeun ing hadis sapa Abu Sa'idil Khudri radhiyallahu anhu ketompo saking kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sampun dawuh kangjeng Rasul innan nasa satene manungsa lakum kedawe sira kabeh iku tabaun anut wa inna rijalan lan setuhune wong iku ya'tuna tumeka ya rijal kum ing sira kabeh min aqtaril ardi saking pajajarane bumi yatafaqahuna hale belajar sapa rijal fid dini ing dalam urusan agama. Rijal iku maknane menungso. Jangan dimanai wong lanang. Tetapi dimanai dengan menungso. Faidza atau mangkatet kala tumeka sapa rijal kum ing sira kabeh fastausu bihim mangka becik wasiat sira bihim kalawan rijal khairan ing kebagusan. Al-babu tsamin utawi bab kang kaping 8 fil adabi iku tetep ing dalem martelaken tata krama ma'al kutubi sarta pira-pira kitab allati kang hiya utawi ya kutub iku alatul ilmi para bote ilmu. Jadi kitab itu adalah bukan ilmu tetapi para bote ilmu wa malan perkara ya ta'aluku kang cumantel apa ma bitahsiliha kalawan ngahasilakana ieu kutub wa wadihalan nyelehakanana kutub wa kitabatiha lan nulis akana kutub wa fihi lan iku tetep ing dalam babu samin khamsatu anwa'in utawi 5 pira-pira warna minal adabi bayana saking pira-pira adab-adaban tata krama. Al awalu utawi kang awal iku yang bagi seyogya li talibil ilmi kedhe wong kang nyupri ilmu apa ayat taniya yen tan nemen-nemen sapa talib bitahsilil kutubil muhtaji kalawan ngahasilake kitab kang den pikabutuh kang den butuhno. Jenengan harus semangat membeli kitabnya apa ilaiha maring kutub bima kalan perkara amkana kang kongang ma hu ing talib bisyara'in kalawan tuku membeli wa illa pa ijaratin lamun susah maka nyewa awariyatin atawa nyileh minjam li annaha kana setene kutub iku alatun satu alat fi tahsilil ilmi ing dalam menghasilake ilmu
wala yaj'al lan ora dadiake sapa talib tahsilaha ing hasile kutub wa kasrati halan akehne kutub hadzahu ing bagianane talib minal ilmi saking ilmu wa jama'a halan ngumpul akanane ieu kutub nasibahu ing bagian-bagian talib minal fahmi saking pemahaman kama kaya perkara yap aluk sampun migawe hu ing ma sapa kasirun ulama akeh min tolabatin saking santri wa santriyat hadza zaman ing dalam iki-iki zaman wa malan utawi perkara suwiji ahsadu kang leuwih bagus apa emak kaula ba'dihim ing pangandikan sapalihne ulama idza lam takun hafizon wa'iya baharna bahar rojaz rumusnya raw isyarah kepada rojaz waw isyarah wazan nomor ke-6 waq'aihima dibaca 6 kali waq'aihima boleh waq'aihima boleh idza lam takun hafizon wa iya pajam'u kali kutubi layan fa gitu lagamna idza lam takun bismillahirrahmanirrahim idza lam takun tatkala lamun ora ono sira iku hafizon hafal wa iyan tur faham pajam'u kamangkau tingumpulaken sira lil kutubi kada pira-pira kitab iku layan fa'u ora manfaat opo jam'u atantiku ngucap sira bil jahli kalawan kebodohan pi majlisin ing dalam majlis sewiji wa ilmu kalan utawi ilmu sira fil baiti ing dalam bait iku mustaudia den titip akan digudangkan mustauda itu mana asalnya adalah gudang wa idza amkana lan tatkala mungkin kongang apa tahsilu ngahasil akan kutub bisyarain kalawan tuku lam yastagil mangka ora katungkul binasikha kalawan nyaline ye kutub. Kalau memang bisa terbeli ya beli saja. Jangan engkau tunggul menulis lagi kitabnya, tapi belilah. Walayam bagi lan ora peryogi apa ayastagila yang tak ketungkul sapa talib bidawa min naskhi kalawan langgenge motokopi nyalin illa fima angin dalam perkara ya ta'azzaru kang angel apa tahsiluhu ngahasil akanane ieu ngahasilake apa ngahasilakene kutub li adami samanihi karena ora ono hargane emak au non au ijratis tinsakhihi atawa amrih nyalin ongkos ujroh au ujratis tinsakhihi au ujratis tinsakhihi utawa ongkos amrih nyaline emak wa ma awala yahtam lan ora mentingake sapa talibil mubalagati kalawan apa bahasane mbangetake fitasinil khati ing dalam bagus akanane tulisan wa inna ma yahtamulan pastine pentingnya talib bitashihihi kalawan nasihne khat wala yasta'iru lan orang nyileh sapa talib kitaban ing kitab ma'a imkani syara'ihi sarta kongang tukune ieu kitab sampean jangan minjam kitab kalau memang mampu beli ya beli au ijaratin atawa nyewa kitab asani utawi kaping 2 iku istahabu den sunahake opo i'aratul kitabi nyilehake ne kitab meminjamkan kitab liman kedewe wong la dororo kang ora ana madorot iku maujud alaihi ing atase eman fiha ing dalam i'arah miman bayana saking wong la dororo kang ora ana madorot iku maujud minhu saking eman fiha ing dalam i'arah wayam bagilan siyogya lil musta'iri kedewe wong kang nyileh kitab nyileh kitab apa ayaskuro yenta matur nuwun menyebutkan matur nuwun hatur nuhun musta'ir lil mu'iri kadewe wong kang nyelehake dalika ing mengkono kitab wala yutilulan ora ndawaake sapa musta'ir
maka mau ing menggone ieu kitab indahu ing dalam sandinge ieu naon musta'ir fi min ghairi hajatin saking orangna pangabutuh bal yarudduhu balik tambalik ake sapa musta'ir ajilan hale age ida qada tatkala wis paragat sapa musta'ir hajatahu ing pangabutuhna musta'ir minhu saking kitab. Kalau mau minjem ya jangan terlalu lama. Kalau mau minjem jangan terlalu lama. Ya mah lupa disimpan di kamar. Itu gosok ya, nggak baik itu. Kitab-kitab pesantren ente simpan di kamar. Kembalikan lagi ke lemari. Gasab. Kurma ukur hese ilmu. Kata mah ilmu sulit sampean malah di caranya seperti itu nggak baik. Walaya juzulan ora wenang apa ayusliha yen tambagusake ya musta'ir ing kitab bigairi idni sahibihi kalawan ora ana izin wong kang andewene kitab walayah sihilan ora ngasyahi itu menulis di pinggir kitabnya ya musta'ir ing kitab walayak tubelan ora nulis sapa musta'ir syai'an ing sawiji-wiji fi bayadi fawatihihi ing dalam putih-putih pembukaanane kitab wala khawati mihilan ora putih-putih pungkasan atau ujung-ujunge kitab illa idza ulima angin tatkala kina denuruhi sapa musta'ir ridha sahibihi ing karidhoan wong kang andewene kitab wala yusawidahulan ora nulis ngirengake maksudnya ditulis pakai mangsi ya musta'ir ing kitab wala yu'ir lan ora nyileh ake musta'ir ing kitab ghairahu ing salenane musta'ir dipinjamkan kembali ke orang lain barang dapat pinjem dipinjemin lagi wala yudi'uhu lan ora nitip ake sapa musta'ir ing kitab li ghairi daruratin kadebe salianna darurat wala yansahulan ora nyalin sapa musta'ir minhu saking kitab bi ghairi idni sahibihi kalawan ora ana izin sahibi kitab wa idza nasakhalan tatkara nyalin sapa musta'ir minhu saking kitab bi idni sahibihi kalawan idin wong kang andewene kitab pala yaktub mangka aja nulis sapa musta'ir minhu saking ye kitab wal qirtasulan utawi qirtos iku fi batnihi ing dalam jerone kitab au ala kitabatihi atawa ing atase tulisanane kitab wala yad'ulan ora nelehaken wong al mihbarata ing wadah mangsi alaihi ngatasé kitab jangan menulis talib itu santri di mangsinya di atas kitab as-salisu utawi kaping 3 idza nasakhatat kara nulis sapa talib min kitabin saking tulisan au tala'ahu atawa mutalaah si talib hu ing kitab pala yadau mangko ora nelehake sapa talib hu ing kitab alal ardi ing atase bumi mafrusan hale kang den beberake harus pakai meja jangan ditehal langsung jangan di keramik langsung tapi pakai bangku bal yaj'alu balik ta anda diake sapa talibhu ing kitab bayana kitab ini ing dalam antara kitab loro au syai'aini atawa perkara loro au karasil kutubi atawa dampare kitab al ma'rufati kang ma'ruf apa jenenge iku rekal ya rekal kaya layasra drapon yen ta ora cepet apa takti'u habkihi pegot jilid-jilide kitab putus jilid-jilidnya kitab wa idza wada'a lan tatkala nelehake sapa talib ha ing kitab ha ing kitab kutubkeun ha ing kutub fi makanin ing dalam panggonan sawiji masfufatan hale kang den tumpuk-tumpuk paltakun mangka becik ono apa kutub iku ala karosi ing atase damparan aw tahtaha atawa sangesorane kutub khosabun utawi kayu aw nahu atau sampene khosab kayu wala yad'u halan ora nelehake talib ha ing kutub alal ardi ing atase bumi keramik kaela
tatanadda supaya ora teles apa kutub au tabla atawa ruksak apa kutub wa idza wada'a lan tatkala nelehake sapa talib ha ing kutub ala khasabin ing atase kayu au nahwihi atau sampene kayu ja'ala mangka anda diake sapa talib fauqaha ing dalam sak dukure kutub wa tahtalan sangesore kutub ma ing perkara yasunuha kang raksone ma ing kutub amma saking perkara yusadimuha kang ngaburukake apa ma ing kutub min haitin saking tembok au geriha atau selainnya tembok. Biasanya kalau disimpan di tembok itu kan apa itu? Lapuk ya. Berair gitu. Wa yura'iyalan ngerakso sapa talib al adaba ing akhlak fi wad'il kutubi ing dalam nyimpan kitab bi atibari ulumiha kalawan ngijir pira-pira ilmune kutub wa syarafiha lan mulya-mulyane kutub au musannifaiha atawa pengarang lorone kutub wa jalalatihim lan agung-agunge kutub payadau mangka neleh sapa talib nyimpan talib ala syarafa ing kang leuwih mulya alal kulli mandiriake ing atase kabeh kul sumayara iya mangka kari-kari ngrakso sapa talib at-tadrija ing bertahap pain kana mangka lemon ono iku fiha ing dalam kutub mushafun apa mushaf ja'ala kang anda diake sapa talib hu ing mushaf alal kulli ing atase kutub saban-saban kutub wal awlalan utawi kang lebih utama iku ayakuna yen ta ono apa kul iku fi kharitatin ono ing dalam kang kantong data urwatin kang anwene tali fi mismarin ing dalam paku awata ditahirin atawa cagak kang bersih tihang yang bersih nazipin kang bersih pisadril majlisi ing dalam ngarepe majlis suma kutubal hadisi mangka kari-kari ing kitab hadis asir fakang murni suma tafsiril qur'ani mangka kari-kari tafsir al-Qur'an terus tafsir Qur'an suma tafsiril hadis terus tafsir hadis suma usuluddin maka kari-kari kitab tauhid suma usulil fiqhi maka kari usul fikih suma kutubal fiqhi maka kari-kari kitab fikih tartibnya ini suma nahwi suma sorfi suma asy'aril arabi suma al-arudi kitab ilmu arud wayang bagilan sayogya apa ayak tubayan tanulis sapa talib ismal kitabi ing jenengan kitab alaihi ing atase ieu kitab fi janibi akhir safahati ing dalam sisi akhir lembaran min asfala saking ngesor wa yaj'alalan anda diake sapa talib ra'sa hurufi hadhihi tarjamati ing pojoke huruf ikilai terjemah ilal hasyati maring pinggir kitab allati kang fiha tetap ing dalam hasyah al basmalatu utawi lafaz bismillahirrahmanirrahim wa faidatu hadhihi tarjamah lan utawi faidah ikilai terjemah iku ma'rifatul kitabi ngawuruhe kitab wa taisiri ikhrajihi lan gampang ngetokakene kitab ngaluarkeun kitabnya gampang min bainal kutubi saking antara pira-pira kitab wa idza wadha'a lan tatkala nelehake sapa talib alkitab ing kitab paltakun mangka becik ono apa al hasyatu kitab hasyah allati kang min jihatil basmalah saking arah bismillah wa awalil kitabi lan kawitan kitab ila wa awali kitabi lan kawitan kitab ila faukin teka maring arah dhuwur walaya daulan ora nelehake sapa talib zawatal qatil kabiri kitab-kitab kang andewene potongan gede pauqa zawatil qatis sagiri ing dalam sak dukure kitab kang andewene bentuk cilik walaya ja'alun ora anda diake sapa talib alkitaba ing kitab khazanatan ing gudang-gudang al-kararis pira-pira kurasan augeriha atas selainnya kurasan jadi sejenis gudang walayat takhiduhu lan ora ndadiake sapa talib hu ing kutub
ing kararis mikhdatan ing bantal wala mirwahatan lan ora kipas wala ya'lamu lan ora uninga lan ora ngawruhi sapa talib bi'udin kalawan wala yu'lima lan ora nandoni ditandai bi'udin kalawan kayu au syai'in atawa sawiji-wiji japin kang aking garing bal biwarakin bari takalan lembaran kertas wala yatwi lan ora ngalipet sapa talib hasyatal warakati ing pinggire lembaran au zawiyatiha atawa pojok-pojoke warokoh arabi utawi kaping papat idza sta'ara tatkara minjam sapa talib kitaban ing kitab au ishtarahu atawa tuku talibhu ing kitab tafaqqada apa iki neliti sapa talib awalahu ing kawitanana ieu kitab wa akhirahu lan akhir kitab wa wastuhu lan tengahna kitab wa tartiba abwabihi lan urutan bababe kitab wa qararisihi lan korosane lembaran tiap lembaranane kitab wa tasaffahalan neliti ngabulak balik sapa talib awraqahu ing lembarane kitab al khamisu utawi kaping 5 idza nasakhatat kala nulis sapa talib sayan ing sawiji-wiji min kutubil ulumi syar'iyyati saking pira-pira kitab ilmu kang bangsa syariat payam bagi mangkasiyogia apa ayakuna yen ta ono sapa talib iku ala taharatin tetep ing atase suci mustaqbilal kiblat hare menghadap kiblat tahirul badani hare kang suci awake wasiabilan suci dodote non eta bihibrin tahirin kalawan mangsi kang suci wayab tadi ulan ngawitan sapa talib kula kitabin ing saban-saban kitab bikitabihi kalawan bikitabati bismillahirrahmanirrahim kalawan tulisan bismillahirrahmanirrahim fa in kana mangkalamun ono apa alkitabu kitab iku mabduan kang den kawiti bi khutbatin kalawan hiji khutbahan tatadhammanu kang ngawengku apa khutbah hamdallahi ing muji ing Allah taala wassalatan shalawat wassalaman salam ala rasulihi maca shalawat salam ala rasulihi ngatasi utusan Allah kataba mangka nulis sapa talib ha ing kitab ba'dal basmalati ing dalam sawis bismillah wa kadzalika lan iku lan hale kaya mengkono-mengkono bismillah wa nan bi ayyakuna ala taharatin yap alu migawe sapa talib bi akhiril kitabi ing dalam akhiril kitab wa akhiri kulli juz'in lan akhir saban-saban juz sawiji minhu saking kitab wa ba'da lan ing dalam sawis olehne perkara yaktubu nulis talib akhirul juz'i ing akhire juz al awali kang awal awisani atawa kang kapingdo masalan ing contoh yaktubu nulis wayatlu lan maca talib kada apa lapad kada ing iklaiki wa kada begitu bla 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 kada wa kada in lam yakmul lamun ora sampurna apa alkitabu tulisan wa yaktubu lan nulis sapa talib idza kamala tatkala sampurna tamal kita tamma sampurna atau tamat apa alkitabu kitab alpulaniyu kitab bulan misalkan wa fi dzalika lan iku tetep ing dalam mengkono apa yaktubu wa yatluhu fawaidatun kasiratun utai pira-pira faedah kang akeh wa yukrahu lan den makruh akan bimisli abdillah dalam saumpana lapan abdillah wa abdurrahman bin fulan wa kulis min mudhofin lan saban-saban isi mudhof ilallah dan idopat akan ing lapad Allah opo kitabatu abdin tulisanane abdin akhira satri ing akhire satar wa ismillahi lan asmane Allah ma abni pulanin sarta ibnu pulan awal akhiri ing dalam kawitanane barisan kang liya akhiri kang liya
Jadi jangan sampai Anda menulis kitab, di kitab itu ditulis Abdullah, nama Anda Abdullah, ditulis Abdun di pinggir kanan, Allah di pinggir kiri, dipisahkan. Bal aujaba baritab hukumna ngawajibake sapa ba'dul ulama sapalihin ulama. Ijtinaba dzalika ingadohi mengkono-mengkono nulis kaya ngono. Wa kadzalan hale kaya mengkono makruh yukrahu den makruh akan fi Rasulillah ing dalam lapad Rasulillah. Apa ayak tuba yang tanulis tolib Rasul lapad Rasulu ing lapad Rasulu akhirahu ing dalam akhir satar sedengkeun wallahu lan uti lapad Allahna iku awalahu kawitanana. Juga dipisahkan seperti itu dimakruhkan. Jadi harus sama-sama. Wa kadzal niku kaya mengkono-mengkono yukrah kullu ma saban-saban perkara asbaha kang nyarupani apa madzalika ing mengkono-mengkono Rasulillah minal muhimati saking pira-pira lapad kang aweh kepentingan al mustabsyaati kang den wilang-wilang ala kayak tuba kaya yen tanulis talib teh qatil man qatil ibnu Sofiyah misalkan, itu nggak boleh. Dibiasakan kitab ditulis juga nanti di depan ditulis juga salawat, ditulis juga Bismillahirrahmanirrahim. Selama tulisan itu ada, salawat itu ada, tulisan Bismillahirrahmanirrahim itu ada, itu akan malaikat itu akan memintakan ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tulisannya diindahkan, dibaguskan dulu. Kita contohkan nanti tulisan. Finnari ing dalam neraka misalkan, fi akhir satar wa ibnu Safiyah finnar fi awalihi. Au yaktuba atawa nulis talib pakola mangkangan dik pakola lapan pakola min qaulihi fi haditsin syaribul khamri misalkan. Pakola Umar ahzahu muga-muga nginaake ing syarib sapa Allah Gusti Allah akhirahu ing dalam akhir satar. Wa Umaru jeung utalan lapan Umar wa malan perkara ba'dahu ing dalam sawise lapan Umar awalahu ing dalam kawitane satar. Wala yukrahu lan ora den makruh akan apa paslul mutadayyifaini lapad kang dadi mudhof lan mudhof ilaih loro idalam yakun lamun ora ono apa fasal iku misla zalika saumpamane mengkono muhimmat ka subhanallah kaya lapad subhanallah walakin jam'uhuma utlan tetapi ngumpul akan lapad subhanallah tisatrin ing dalam satu jajaran iku aula lebih utama. Wa kullama kataba lan samang-samang sakapan-kapan nulis talib ismallahi ing jenengan Gusti Allah Subhanahu ing jenengan Allah atba'a mangka nganuti nganut burine talib ing ismallah bita'zimi kalawan ta'zim misla ta'ala au subhanahu wa ta'ala atau azza wa jalla au tabaraka wa ta'ala au jalla dzikruhu wa tabarakasmuhu au jallat azamatuhu au ma asbaha dzalika. Jadi lapad Allah itu ditulis juga jalla jalaluh atau subhanahu wa ta'ala dan lain sebagainya. Wa kullama katabalan kapan-kapan nulis sapa talib isman nabi ing jenengan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kataba mangka nulis talib ba'dahu ing dalam sawise isman nabi as-salata wassalam alaihi membaca ditulis juga sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau menulis Muhammad itu nama nabi itu harus harus ditambahi dengan sallallahu alaihi wasallam seperti begini. Misalkan misalkan seperti ini. Nah, ini di sininya itu harus ada sallallahu alaihi wasallam. Biasanya agak kecil. Sholanya itu disimpan di atas. Sholanya disimpan di atas dia. Sallallahu disimpan di atas. Sallallahu alaihinya di sini biasanya.
Wasallama dulu. Nah, seperti ini atau seperti ini. Jadi setiap nulis isman Nabi itu harus ada sallallahu alaihi wasallam. Ditulis seperti ini boleh. Atau nanti di kitab itu ditulis juga bismillah. Bismillahnya itu di dalam kitab I'anatul Thalibin harus disambungkan antara lapad Ar-Rahman dan lapad Ar-Rahim. Itu harus nunnya lapad Ar-Rahman itu harus panjang. Jadi gini. Lempeng tuh teh. Lempeng tuh. Ar-Rahman itu harus seperti ini. Kaidah ditinggalkan dulu, teruskan dulu tulisan ininya. Baru ke sini. Nah, ini nunnya itu harus panjang. Ini dalam I'anatul Thalibin bagusnya seperti itu. Ini ada doanya, artinya berharap gitu. Seperti ini. Dalam nulis bismillah Ar-Rahmannya dipanjangkan. Atau dengan menggunakan khot yang lain. Khot yang lain bisa. Biasanya lebih keren-keren. Misalkan seperti ini. Cicing huluna tong gutek-gutek. Nah, satu kolam ya sekaligus. Ininya besar misalnya. Misalkan. Itu juga bismillah atau sholawat atau yang lainnya. Artinya ketika sampean menulis ini harus ditampilkan. Ini harus ditampilkan seperti ini. Jadi tidak beradab atau tidak berakhlak orang yang menulis isman Nabi tanpa dibarengi dengan sallallahu alaihi wasallam. Atau seperti yang tadi disebutkan di lafaz Allah. Lafaz Allah itu juga harus ada jalla jalaluh atau subhanahu wa ta'ala. Jadi penulisannya itu seindah mungkin menurut karakter tulisan jenengan wae. Jadi nele ya ele ae. Tulisannya seperti misalkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muhammadnya besar banget. Sallallahu alaihi wasallamnya begini. Atau dipanjangkan. Dipanjangkan berarti begini. Misalkan begini, Muhammad sallallahu alaihi wasallamnya di sini atau begini, itu bisa di sini, bisa di, ya artinya ketika menutur kalimat Muhammad itu harus ditampilkan juga sallallahu alaihi wasallam, bagian daripada akhlak. Atau nama sahabat Abu Bakar, Siddiq, As-Siddiq, misalkan ditambahi dengan radhiyallahu anhu. Atau para alim ulama rahimahullah atau masih hidup. Kalau masih hidup itu hafadzahullah. Ini biasa para ulama salaf seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Teruskan lagi logatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Mana? Wajarat lan sampun berjalan apa adatus salafi, kebiasaan ulama salaf wal khalafilan ulama khalaf. Ulama salaf 0 sampai 300 tahun, ulama khalaf dari 300 tahun sampai pertengahan, kemudian ulama khalaf sampai hari ini atau ulama mutaakhirin. Bi kitabati sallallahu alaihi wasallam kalawan tulisan sallallahu alaihi wasallam Allahu alaihi. Wala ala dalikalan menawa mengkono kitabah sallallahu alaihi wasallam liqas di muwafaqatil amri,
kedewena ja nujule perintahan fi qoulihi ta'ala ing dalam pangandikaan Gusti Allah Subhanahu wa taala shollu alaihi wasallimu taslima walayah tasirulan orang ngaringkes ake sapa talib as-sholata ing sholawat fil kitabati ing dalam tulisanana jangan disingkat sau atau assalamualaikum as wr wb apa itu atau saw biasanya saw atau dalam Arab itu ada solam atau soma tulisannya itu atau sod mim itu jangan disingkat tidak berakhlak. Walau waqa'at salalamun tumi ba apa as-salatu salawat miraran walau waqa'at senajan tumibo kejadian waqa'at apa as-salatu maca salawat atau tulisan salawatna miraran bolak-balik tetap jangan menulis saw karena sering tulisan Muhammadnya udah jadi disingkat saw. Jangan. Semuanya tidak bisa, semuanya harus sallallahu alaihi wasallam. Ahid sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala gurril muhajjalin. Allahumma sholli ala sahibil alamah. Allahumma sholli ala sahibil karamah. Allahumma sholli ala sahibil syafa'ah. Dalam kitab apa itu? Dalailul khairat. Sallallahu alaihi wasallam atau asma nabi itu kan. Ahmad, Ahid, Muhammad. Jangan disingkat walaupun berkali-kali. Sapa ba'dul mahrumina sapalih pira-pira wong kang den alingi saking apa wong kang den alingi payak tubuh mangka nulis wong muhrimin orang-orang yang terhalang hidayah sol ama lapad sol ama itu maksudnya sallallahu alaihi wasallam au sod mim utawa sod mim wa kullu dzalika lan saban mengkono-mengkono sod mim au sol ama iku ghairu laiqin tidak patut bihaqqihi kalawan hake Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idza marra tatkala ngalewat sapa talib bi dzikri sahabi kalawan nutur para sahabat Kangjeng Rasul kataba mongko nulis sapa talib radhiyallahu anhu lapad radhiyallahu anhu radhiya muga tinggal bendu sapa Allah Gusti Allah anhu sangka sahabi pain kana mangkalamun ono ya sahabi iku sahabian bangsa sahabat ibnu sahabiyin putra lanange sahabat kataba mangka nulis si talib radhiyallahu anhuma pakai lapad radhiyallahu anhuma seperti lapad Abdullah bin Umar itu setiap Abdullah bin Umar pasti radhiyallahnya itu tidak radhiyallahu anhu tetapi radhiyallahu anhuma karena itu sahabat putranya sahabat wa kullama marrolan kapan-kapan ngelewat talib bidzikri ahadin kalawan nutur sapalihne ulama minas salafi saking ulama salaf al akhyari kang den selir anu pilihan wal ulama il abrar lan ulama kang bagus paala mangka migawe sapa talib zalika ing mengkono-mengkono radhiya au kataba atawa nulis rahmatullah lapad rahmatullahi alaihi wala siyaman lan pada ugawana al aimatul a'lam kaya wong kang uninga banget wahudatul Islam lan wong kang nuduhaken maring Islam wayak tubuh lan nulis talib kula hada ing iki sholawat tarodi tarahum wa in lam yakun lan senajan ora ono wa hadza iku maktuban den tulis fil asli ing dalam asale alladzi kang yan qulu kang nukil minhu saking talib minhu saking asal fa inna hadza mangka satuna sholawat tarodi tarahum iku laisa ora ono iku riwayat laisa ora ono apa hadza iku riwayat wa innama huwa du'aun tidak ada sih riwayatnya tidak ada riwayatnya kata sahabat ente kalau mau nulis ngaran ana wayahnya ente harus pakai lafaz radhiyallahu ka ana ya enggak ada jadi itu bid'ah ya berarti ya artinya bukan bid'ah ini sampean sedikit kok bid'ah
Karena tidak ada dalil atau petunjuk. Ya kalau konsep kehidupan Anda dalam berislam seperti itu ya bahaya maknanya seperti itu. Ini doa. Banyak kok. Al-Imam Bukhari ketika mengarang kitab Sahih Bukhari itu lebih daripada 80.000 hadis dikarang. Setiap tamat satu hadis menulis beliau berwudu. Tamat satu hadis berwudu, tamat satu hadis berwudu. Itu walaupun beliau masih punya wudu. Itu tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah. Lah iya zaman kanjeng Rasul hadis itu dilarang ditulis, kecuali Al-Qur'an saja yang ditulis, hadis jangan ditulis. Wayang bagilan seyog yalil qari kada wong kang maca. Apa aya qra'an ta maca. Kullama saban perkara dzikira kang ditutur ma. Wa illam yakun lamun ora ana apa ma iku mazkuron kang den tutur fil asring dalam asare alati kang yaqra'u kang maca. Yaqra'u kang maca qari minhu saking asal wala yas amalan ora bosen-bosen. Sapa sing ora bosen iku sapa? Qari minta qarruri dzalika saking ngabulak-balik nikmat. Fa in na fi hadza maka satuna ikilah iki tarodi sholawat tarahum khairan kebagusan aziman kang agung wa fadlan lan keunggulan jasiman kang agung tamat apa alkitabu kitab al-mausumu kang den jenengi bi adabil alim wal mutalim kalawan kitab adabul alim wal mutalim wa faqalan ngaklopan afal paragu tamat min jamihi saking ngumpulaken ieu kitab subhata yaumil ahadi ing isuk-isuk dino ahad isna ini tanggal loro wa isrina lan 20 tanggal 22 Jumadit Tsani Jumadit Tsani dawuh di Jumadit Tasi eueuh Jumadit Tsani sanata alfin wa salasumiatin 1300 wa salasin 3 wa arba'in lan 40 1343 min hijrati sayyidil mursalin kawitan saking hijrahna sayyidil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan ing atase keluargana Kanjeng Nabi wa sahbihi sahabate Kanjeng Nabi ajmaina hale sakabeh pisan walhamdu utawi jenis puji kang papat puji qadim ala qadim puji hadis ala hadis puji qadim ala hadis puji hadis ala qadim ikulillahi tangtu ikulillahi milik ikulillahi khusus kedawe Allah Subhanahu wa taala Rabbil alamin kang mangerna sedaya alam wallahu wa Gusti Allah Subhanahu maha suci Gusti Allah wa taala maha dzukur Gusti Allah iku a'lamu maha uninga bisawabi kalawan pira-pira perkara kang bener wa ilaihi lan iku tetep maring Allah al marji'u utawi enggon balik wal ma'abu lan enggon balik ila hadhihi niyah wa ahli kulli niyatin salihah bi barakatihim wa bi hurmatihim wa bi jahihim wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati auliyahi ta'ala min masyariqil ardi ila maghribiha barriha wa bahriha khususan al-musannif hadzal kitab al-Fatihah. Dilanjut santai dulu dilanjut ke kitab Risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dilanjut kepada kitab Risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Fi haditsil mauta wa asyaratis saah wa bayani mafhumis sunnah wal bid'ah. Talib al-Alamatus Syekh Muhammad Hashim Asy'ari Ar-Raisul Akbar li Jam'iyyati Nahdlatul Ulama afallahu anhu wa an walidayhi wa an masyayikhi wa an jami'il muslimina amin. Bi barakati umil Quran Al-Fatihah. Al-Fakir berwasiat kepada kalian semua dan juga berwasiat untuk diri saya pribadi
dan seluruh keluarga saya dan seluruh silsilah saya dan juga seluruh komponen yang berkaitan dengan saya agar senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala sirron wa alaniyah, zahiron wa batinan, dan tetap memegang manhaj yang benar, yaitu manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu harus, mesti sampai. Sebelum saya mulai risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah ini, perlu kiranya sedikit atau sekelumit kita membahas tentang masalah Ahlus Sunnah wal Jamaah itu apa. Nanti disebutkan dalam kitab ini juga golongan-golongan mana saja yang disebut dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan hati-hatilah kalian dengan orang-orang yang mengatasnamakan Ahlus Sunnah wal Jamaah, tetapi mereka itu jauh dari paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah ini ada beberapa sekte, sebagaimana dalam hadis Rasulullah telah mengatakan, sataftariqu ala ummati ala thalathin wa sab'ina firaqah. Banyak ini riwayat redaksinya. Kulluha ahlun nar illa wahid. Semuanya ahli neraka kecuali satu. Wa qalu, lan ngandika para sahabat, wa man huwa ya Rasulullah? Siapa itu ya Rasulullah? Jawab Kanjeng Rasul, as-sawadul a'zam. Kemudian sahabat bertanya lagi, siapa itu sawadul a'zam? Jawabannya adalah ma ana alaihi wa ashabi. Wa fi ba'di riwayat ma ana al yauma ma ana alaihi wa ma ana al yauma wa ashabi. Ba'di riwayat. Periwayat hadis ini banyak sekali, periwayat hadis ini. Di antaranya Imam Abu Hurairah, Imam Anas bin Malik, Abu Darda, Abu Sa'id Al-Khudri, Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Amr bin As. Banyak sekali periwayat hadis sataftariqu ala ummati. Dan yang dimaksud dengan perpecahan ini adalah perpecahan secara teologi. Artinya perpecahan secara akidah, bukan perpecahan secara konsep fikih. Karena fikih itu secara implisit itu tidak menyebabkan saling mengkafirkan, saling menyesatkan. Jadi ini adalah tentang berkaitan dengan teologi. Awal perpecahan ini ada dua riwayat. Riwayat pertama menyebutkan bahwa terjadinya mulai perpecahan itu adalah semenjak wafatnya baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ketika wafatnya Rasulullah ini, para sahabat berbeda pendapat. Ada yang berkeyakinan tidak mungkin Rasulullah wafat, karena beranggapan sama dengan Nabi Isa alaihi salatu wassalam, artinya diangkat ke langit. Perbedaan pendapat, ada yang percaya, ada yang tidak percaya para sahabat itu. Semuanya karena cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Perbedaan sudah semakin mengerucut, bahkan Sayyidina Umar itu sampai marah-marah. Siapa orang yang berani mengatakan kepada Rasulullah wafat, aku penggal kepalanya. Karena saking cintanya kepada Rasulullah. Kemudian perselisihan itu bisa diselesaikan oleh sahabat tertua, yaitu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, dengan mengatakan, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Rabba Muhammadin fa innahu hayyun la yamut. Sayyidina Umar langsung lemes badannya mendengar itu. Siapa orang yang menyembah Muhammad, maka sesungguhnya Muhammad telah wafat. Dan siapa orang yang menyembah Tuhannya Muhammad, sesungguhnya dia maha hidup dan tidak akan pernah mati. Baru tersadarkan dengan itu, Sayyidina Umar duduk lesu. Wa fi ba'di riwayat, ini ada di dalam kitab Maqalatul Islamiyah karangan Abi Hasan Al-Asy'ari rahimahullahu taala.
Beliau mengatakan bahwa awal mula terjadinya perbedaan ini itu dikarenakan permasalahan politis sebetulnya yang berkaitan dengan masalah imamah, kepemimpinan. Yang satu menginginkan anu, yang satu menginginkan yang anu, sahabat itu. Dari sana terjadi perbedaan pendapat itu, perbedaan pendapat. Jadi dari awal perpecahan itu dari politik. Dalam satu riwayat dari aqaid justru. Dari aqaid, jadi dari ideologi. Yang satu lagi periwayat mengatakan bahwa ini adalah perbedaan permasalahan awal-awalnya itu adalah masalah imamah atau kepemimpinan. Perbedaan teologi dan politiknya. Akhirnya melahirkan beberapa sekte di dalam Islam. Rafidhah, Al-Imamiyah, Al-Itsna Asyariyah, golongan Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah, Najariyah, apalagi Sabaiyah, banyak. Itu dilihat daripada, adapun Ahlus Sunnah wal Jamaah itu cara pandangnya itu seputar Al-Khaliq, Sang Pencipta, dan sifat-sifatnya dan zat-zatnya. Berpandangan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu pencipta jisim. Allah itu bukan jisim, tetapi pencipta jisim. Beserta arod-arodnya atau aksiden-aksiden atau sifat-sifat. Maka dari sini terpisah. Manhaj Ahlus Sunnah ini mulai terpisah. Semua berpendapat kadang-kadang sesuai dengan keilmuannya tentunya. Dan tergantung background fisiologis seseorang. Bahkan tergantung sosial juga. Bahkan juga tergantung akademiknya juga. Kajiannya, ajarannya, bergaul dengan siapa. Sehingga terbagi. Ulama itu ada ulama-ulama tekstual, ada ulama-ulama rasional, itu banyak sekali ulama-ulama. Ada ulama-ulama yang fatalistis. Fatalistis itu orang-orang Jabariyah. Ada orang-orang yang ulama-ulama rasionalis. Seperti orang-orang Qadariyah. Orang-orang Jabariyah itu mempunyai konsep bahwa kondisi apapun mutlak itu semua adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Termasuk nasib. Manusia itu mutlak digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi diibaratkan bahwa manusia itu adalah wayang, Allah itu adalah dalang. Itu juga berdalil menggunakan dalil Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayatnya, wallahu khalaqakum wama ta'lamun. Allah itu yang menciptakanmu dan juga apa-apa yang kau perbuat. Maka adanya corona ini, golongan-golongan fatalistis mengatakan tidak akan ada pengaruh apapun corona ini. Nggak apa-apa, yang penting kita tetap ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena yang membunuh itu bukan corona, bukan. Pokoknya mah jangan dianggap apapun corona itu. Yang penting ibadah aja kepada Allah Subhanahu wa taala. Padahal berada di zona merah, memaksakan terus. Itu adalah kaum-kaum fatalistis, suka atau tidak suka. Kaum Jabariyah itu. Ada juga golongan-golongan rasionalis, yaitu golongan-golongan kaum Qadariyah. Sebaliknya. Kalau itu sebaliknya. Betul-betul takut oleh corona. Sebaliknya itu takut oleh corona. Allah itu diam, tidak ikut campur dalam urusan corona. Artinya berkeyakinan bahwa perbuatan-perbuatan umat manusia itu sepenuhnya diserahkan kepada manusia. Artinya kelompok-kelompok seperti ini mengatakan bahwa segala sesuatu tindak tanduk manusia itu penyebabnya itu karena kondisi manusia itu sendiri. Itu juga berdalil menggunakan Al-Quran. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nah, orang-orang Jabariyah, orang-orang Qadariyah itu adalah kelompok minor elit dalam Islam ini. Minor elit artinya orang-orang kecil. Masuk pada kelasnya kelas Mu'tazilah. Jabariyah, Qadariyah ini kelasnya kelas Mu'tazilah. Artinya pandangan-pandangan hukum itu secara tekstual. Digunakan secara tekstual. Kemudian
Ahlus Sunnah wal Jamaah itu dibagi dua secara globalnya. Satu golongan tafwidiyah, kedua golongan takwiliyah. Dan di pertengahan tahun sekitar 1115 atau 100 atau 1115 Hijriah bertepatan dengan 1703 Masehi, itu terlahirlah aliran baru yang bernama aliran At-Tajassum atau aliran Al-Mujassimah, Muhammad bin Abdul Wahhab. Lahir lagi. Jadi Ahlus Sunnah wal Jamaah itu kaumnya dua, satu kaum tafwidiyah, kedua kaum takwiliyah. Dan aliran baru bernama kaum itu kaum Tajassimiyah atau Al-Mujassimah, yang dikenal dengan Al-Wahabi itu. Mereka tidak mengakui Wahabi mereka. Orangnya tidak mau disebut Wahabi. Dia melawan konsep Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allahu mawjudun bila makan wa huwal an ala ma alaihi kan. Masya Allah, di dalam kitab Mafahim Yajibu an Tusoha disebutkan bahwa golongan-golongan Asy'ariyah, golongan-golongan Asy'ariyah itu mayoritas ulama dunia. Itu orang golongan-golongan RTB, rombongan Tuhan bertangan. Itu golongan-golongan Asy'ariyah itu dikafirkan. Kharaja an dairatil Islam, dikafirkan oleh mereka, oleh Wahabi. Padahal di dalam kitab Mafahim Yajibu an Tusoha mengatakan, andai saja aku disuruh menulis nama-nama ulama saja, nama-nama ulama yang mengikuti Imam Asy'ari, yang mengikuti Imam Abi Hasan al-Asy'ari dan Abi Mansur al-Maturidi, itu yahtaju ala mujalladatin kasiratin, dibutuhkan kitab-kitab yang berjilid. Bahkan di dalam kitab Mafahim Yajibu an Tusoha disebutkan ladoko haluna. Ladoko haluna itu aku akan kerepotan menulisnya, karena saking banyaknya ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, wabil khusus yaitu orang-orang atau ulama-ulama yang berfaham kepada Imam Abi Hasan al-Asy'ari dan Abi Mansur al-Maturidi. Di antaranya Hujjatul Islam wa Barakatul Anam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Ibnu Muhammad Al-Ghazali, Imamul Haramain, Imam Muhammad ibn Yahya Muhammad Al-Ardabili, Muhammad Abi Zakaria Muhyiddin Syaraf An-Nawawi, Imam Ibnul Muqri, Imam Al-Iraqi, Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, Syekhul Islam Imam Zakaria Al-Ansori, banyak, Al-Imam Taqiyuddin As-Subki, banyak banget yang bermanhaj Asy'ariyah dan Maturidiyah. Disebutkan kalau saja saya disuruh menulis satu kitab, tidak menyebutkan apa-apa, hanya menuliskan ulama-ulama Asy'ariyah saja, ladoko haluna, aku akan kepayahan. Ladoko haluna, yakti rupek opo tingkah ingsun gitu. Artinya aku akan kerepotan menulisnya saking banyaknya ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah berpaham bahwa Allah maujudun bila makan wa huwal an ala ma alaihi kan. Golongan-golongan baru, golongan-golongan yang ulama-ulama tekstual, ini mengkafirkan golongan-golongan Asy'ariyah. Nauzubillah tsumma nauzubillah min dzalik. Padahal tentang pensucian Allah dari tempat dan jihad, dari jisim, itu telah diterangkan dari beberapa kitab. Ibnu Hajar di dalam kitab Minhajul Qawim ala Muqaddimatil Hadramiyah menyebutkan wa'lam annal Qarafiyya wa ghairahu haqu anis Syafi'i wa Malik wa Ahmad wa Abi Hanifah radhiyallahu anhum al qaula bi kufri al qailin bil jihati wat tajsimi wa haqiquna bidzalika. Artinya ketahuilah oleh kalian semua bahwa Al-Qarafi dan lain-lainnya dari golongan ulama meriwayatkan bahwa Imam Syafi'i, Imam Malik bin Anas, Imam Ahmad ibn Hambal dan Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhum, mereka semua sepakat menghukumi kafir kepada orang-orang
yang menetapkan arah kepada Allah, mentajasumkan kepada Allah. Ibnu Nujaim di dalam kitab Al-Bahrul Raqaiq, syarah kitab Kanzud Daqaiq, Syekh Zainuddin Ibnu Nujaim Al-Hanafi mengatakan, wa yakfuru bi isbatil makani lillah fa in qala Allahu fis sama. Andai saja ada orang yang menyebut bahwa Allah di langit, fa in kusida hikayatu ma jaa fi dzahiril akhbar la yakfuru. Kalau yang dimaksud adalah menyebutkan hadis seperti hadis jariyah al-aswad itu, di mana dengan mengucapkan hadis sesuai hadisnya saja, tidak dimaksudkan wa in aroda al makana kafar. Tapi kalau yang dimaksud itu adalah bahwa betul Allah bertempat, maka kufur. Dalam kitab Fiqhul Akbar karangan Syekhul Mula Al-Qari sama dikatakan, man qala bi annahu subhanahu wa ta'ala jismun walahu makanun wa yamurru alaihi zamanun wa nahwu dzalika kafirun. Orang yang mengatakan bahwa Allah itu adalah jisim, bahwa Allah itu bahwa Allah itu berdiam di tempat, bahwa Allah itu bergantung pada zaman, maka orang tersebut kafir. Pendapat yang sama pun tetap dikemukakan oleh Syekhul Islam Al-Imam Mahmud As-Subki di dalam kitab Ittihaful Kainat pun sama. Syekh Muhammad Al-Ilaisi juga sama. Di dalam kitab Minahul Jalil, syarah kitab Mukhtasarul Khalil, Imam Abu Hanifah juga mengatakan di dalam kitab Fiqhul Absat. Syekh Abdul Wahhab Asy'arani di dalam kitab Al-Yawaqit wal Jawahir, Al-Imam Al-Hafidh Abu Ja'far At-Tahawi di dalam kitabnya Aqidatut Tahawiyah juga sama mengatakan, waman wasofa Allah bimakna min ma'anil bashar faqad kafaro. Siapa orang yang menyifati Allah dengan makna-makna manusia, maka faqad kafaro, maka orang tersebut telah kufur, telah kafir. Maka hati-hatilah kalian semua dari golongan-golongan yang mengatasnamakan Ahlus Sunnah wal Jamaah, tetapi sebetulnya dia jauh daripada manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimatun wa tamhidun. Bismillahi ngawiti ingsun kalawan ngaji ing iki risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah, kalawan nyuwun pitulung agar ditetapkan kami semua disamakan bersama golongan-golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan menyebut nama Allah. Sifatnya Allah Ar-Rahman kang mapari nikmat umum, ya Allah Ar-Rahim itu kang mapari nikmat khusus, ya Allah. Hamdan muji ingsun, wa tamjidan lan muji temenan, wa tamhidan lan muji temenan ingsun. Lan wa tamjidan lan ngagungaken ingsun kalawan ngagungaken temenan. Liman kedewe zat qala sampun dawuh fi kitabihi ing dalam Al-Qur'an al-mubini kang jelas, wa huwa utawi iman iku asdaqul qailin kang leuwih zat kang leuwih bener-bener pangendikan. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam bi haqiqatil murad. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Huwa utawi Allah alladzi iku zat arsala kang sampun ngutus sapa ladzi rasulahu ing utusanane ladzi bil huda kalawan petunjuk, wa dinil haqq lan agama kang bener, liyudhhirahu supaya ngazahirake sapa ladzi ala dini ing atase agama kullihi sakabehne din walau kariha sanajan sengit sapa al musyrikuna pira-pira wong kang musyrik. Salatan wa salaman, salatan nyuwunaken rahmat ta'zim ingsun, wa tasliman lan uluk salam ingsun. Kenapa kok gitu kalimah logatnya beda dengan bentuk masdarnya? Kok ono ingsune? Inilah yang disebut dengan khobariyatul lafzi, insyaiyatul makna. Jadi nyebut hamdan wa tam'idan itu adalah sama dengan menyebut alhamdulillah. Salatan wa salaman itu sama dengan menyebut Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Khobariyatul lafzi, insyaiyatul ala sayyidina, moga tetap ingat se bendoro kita sedaya. Apa itu? Junjunan kita sedaya. Wa syafi'ina lan
wong kang syafaat kita sedaya wa wasilatina lan dadi lantaran kita ila rabbina maring pangeran kita Muhammadin nyatane Kangjeng Nabi Muhammad alqaili kang ngandika amma ba'du lapad amma ba'du ing dalam sawis basmalah walhamdalah kumaha ta fa inna asdaqal hadis ing ucapan fa inna asdaqal hadis jeung amma ba'duna terbawa juga fa inna asdaqal hadis setuhune leuwih teman-temene bener-bener ucapan iku kitabullahi pangandi kitab Allah wa khairul huda lan uti bagus-bagus petunjuk iku huda Muhammadin petunjuk ke Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri lan utawi leuwih goreng patut teh leuwih olo-olone perkara iku muhdatsatuha pira-pira anyar-anyare umur wa kullu muhdatsatin lan utawi saban-saban perkara kang den anyaraken iku bid'atun bid'ah hukume wa kullu bid'atin lan utawi saban-saban bid'ah iku dalalatun sesat wa kullu dalalatin lan utawi saban-saban kang sesat iku pinnari tetep ing dalam neraka wa ala alihi lan ngatasé salatan wa salaman ala alihi ngatasé keluargane kanjeng Nabi wa ashabi lan sahabate kanjeng Nabi wa atba'ihi lan pira-pira pengikut Kanjeng Nabi salatan kalawan sholawat temenan wasalaman lan salam daimaini kang langgeng karone mutalazimaini kang otomatis karone netepi karone mahtalafa ing dalam salagi gunta ganti opo alailu bengi wan naharulan awan wa ba'du dan ing dalam sawis hamdan wassalatan wassalaman ala man dzukira fahadza mangka utawi kilaki kitab iku kitabun jalilun kitab kang agung yahtawi kang mengandung ala maqasida mufidatin ing atase pira-pira tujuan kang manfaat maedah iki wa mabahitsa adidatin lan pira-pira pembahasan kang den wiwilangan itu banyak sekali tanfa'u buga manfaati sapa al muslimun opo mabahis al muslimina ing pira-pira wong muslim al muhtajina kang mikabutuh sapa muslimin ila tahqiqil aqaidi maring nganyatakan pirang-pirang akidah adiniati kang bangsa agama wa ilal ijtima ilan maring kumpul bil firqatin najiyati kalawan golongan kang selamat alladina yaitu orang-orang hum utawi alladina iku ahlus sunnati wal jamaati ahlus sunnah wal jamaah radun yaiku nolak fihi tetap ing dalam fihi ing dalam apa ini kitab fihi ing dalam kitab apa sapa mu'allifatun mu'allif ala dalalatil mubtadiin ing atase kesesatane pira-pira wong kang bid'ah ahli bid'ah al-kadzibina kang goroh kabeh wa sarrahalan mertelakan mu'allif fihi ing dalam ieu kitab subuhatil mulhidin kesubhatanane wong kang nyeleweng abdalina kang pada sesat kabeh. Banyak golongan hari ini mengatasnamakan kembali kepada Al-Quran, kembali kepada Sunnah. Ternyata mereka semua kembali kepada teks tekstual, makna zahiriyah saja ke Al-Quran. Sehingga ketika memaknainya justru jauh daripada Al-Quran. Konsumsinya biasanya untuk kalangan awam dan kalangan publik itu lebih laku. Karena tidak rumit. Penjelasannya itu tidak rumit karena tekstual. Tekstual. Sementara kita yang mengikuti kepada ulama salaf sedikit kerumitan. Karena kenapa rumit? Artinya kita ini harus menguasai beberapa bidang dulu untuk memasuki pada posisi mentafsiri Al-Quran itu, masya Allah tabarakallah, tidak gampang, tidak bim salabim abrakadabra. Artinya ketika dikonsumsi oleh kalangan-kalangan umum, golongan-golongan mereka itu bisa memaknai Al-Quran, itu berbahaya. Maka ngerinya ketika memaknai al-jannatu tahta aqdamil ummahat,
Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Nek dimaknai mana dohir ya repot. Bagaimana kalau jempol ibu jenengan itu kekeongen? Repot. Jadi tidak bisa seperti itu. Golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah itu golongan-golongan yang midenstan. Dia tidak condong kepada Jabariyah dan tidak condong kepada Qadariyah. Diambil dua-duanya. Minum obatnya, kita ikhtiar, kita harus ikhtiar, kita berikhtiar kepada Allah. Kalau kita sakit, ya yang bikin mules perut kita, ya bukan cabai rawit, Gusti Allah tetap Gusti Allah. Tapi ya jangan makan lombok banyak-banyak, jangan makan cengekna sa baskom dipangani kabeh. Moal urang mah da nu ngageringkeun mah Allah ya iya betul. Tetapi kan kita mempunyai syariat ikhtiar. Bismillahirrahmanirrahim. Fahuwa mangkau tawi ieu kitab idan indal mangsane zad rad hujjatun iku hujjah wa burhanulan dalil wa taudihun lan keterangan wa bayanun lan penjelasan fihi ing dalam ieu kitab lil muslimina kada pira-pira muslimin kabeh. Izzatun utawi kamulyaan wa karamatun lan kamulyaan keneh walahum lan iku tetep kada muslimin kabeh fihi ing dalam kitab. Najatun utawi salamat wa salamatun lan sentoso salamat. Id qad haqqaqa karena teman-teman nyataake sapa muallif fihi ing dalam kitab apa muallifne kitab al aqaidah ing pira-pira akidah as-sahihata kang bener ala tariqi ahli sunnati wal jamaah netepi ing atase perjalanan akidah ahli sunnah wal jamaah. Wa mu'syiril muslim wa masyarul muslimin lan utawi golongan-golongan muslimin kabeh al yauma ing dalam iki dino asyadu iku leuwih banget apane hajatan pangabutuhna ila dalika maring mengkono-mengkono akidah ahlus sunnah wal jamaah perlu. Wa qad ikhtalata lan teman-teman mencampuri fihi min dalam ieu hajah opal afadilu pira-pira wong kang utama bil aradil kan pira-pira wong kang asor wa il tabasalan serupa sinarupaan alaihi mingatase ieu muslimin al haqu barang kang bener bil batil kang batil wa tasaddaralan maju lil fatwa kadewe fatwa apa kulu jahilin saban-saban sapa kulu jahilin saban-saban wong bodoh miman saking wong yaksuru kang cendek apa idrakuhu penemune yaman an pahmi kitabillahi taala saking pemahaman kitab Gusti Allah Subhanahu wa taala wa sunnati Rasulillah lan sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pajaa mangkatu Mekah. Apa alkitabu kitabil idahi kalawan nerangaken wa tadqiqi lan ngejelasaken masalah kang lembut ba'idan hale ngadohi alat talbisi ing atase senaliru an tazwiqi saking mais-maisi memperindah-indah mendekorasi liyab ta'idu supaya ngadohi ing muslimin an mawaqil jahli saking pira-pira enggon tumi bobodo waddalalin kesesatan wa yakunu lan ana sapa muslimin kabeh iku mufiqina kang den paringi pitulung fil aqwali dalam pira-pira ucapan wal aqwali lan tingkah kaifala rek henteu kumaha kaya bu apa ora waqad kana lan hale teman-teman ono sapa muallifuhu pengarang kitab ya kitab al-allamah kang banget uninga sapa Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari rahimallahu taala min akabiri ulama Indonesia setengah saking leuwih geden-gedene ulama Indonesia wa min muassisi jam'iyyati Nahdlatul Ulama saking pendirine Jam'iyah Nahdlatul Ulama wahia utawi Jam'iyatun Nahdlatul Ulama iku jam'iyyatun ma'rufatun jam'iyah kang den kinawruhi bi kuwati tamassukihim kalawan kuat memegangnya bisunnati khatamin nabiyyin kalawan sunnah ne pungkasane pirang-pirang nabi wa syiddati i'timadihim lan banget i'timade ya sapa ulama Indonesia ala khittati aslafihim ing atase khote
pirang-pirang ulama salaf as-sholihin kang saleh kabeh pajazallahu taala maka terima kasih muga-muga mewales sapa Allah Gusti Allah taala mu'alifahu ing pangarange iki kitab risalah Ahlussunnah wal Jamaah khairan katsira wa ghafara lan muga-muga ngahampura sapa Allah lahu kadawe muallif wali usulihi lan kadawe pira-pira turunan-turunan atas ke atas nah ieu muallif wa furu'ihi lan turunan-turunan ke bawahnya ieu muallif annahu satuna ieu muallif iku kana inna annahu satuna Gusti Allah iku kana ono Gusti Allah iku ghafara zat kang maha ngampura wa nafalan ngamulan muga-muga ngamanfaatno sapa Allah bihi kalawan muallif wa bi ulumihi lan kalawan ilmune muallif al muslimina ing pira-pira muslim wa ja'alan anda diakan Gusti Allah ilmahu amalahu ing amale perbuatannya muallif min ihya'i sunnati sayyidil mursalin setengah saking ngaurip-uripne sunnah kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadza utawi kilah iki akhir pemahaman wasallallahu alal muga-muga mapadin rahmat sapa Allah Gusti Allah ala sidina ing atase bendoro kita sedaya Muhammadin nyatane kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ing atase keluarga kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wassalamu keselamatan walhamdulillah sakabeh puji lillahi tetep kepada Allah rabbil alamin kang mangren sedaya alam tubuh Iranj wahid Rajab alaf arba'umiyah samaniyata wa mi'ah kata basibtul muallif cucunya muallif Kiai Al-Hajj Muhammad Rasyam Hadik Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti ingsun bismillahirrahmanirrahim ngawiti ingsun kalawan ngaji iki kitab risalah Ahlussunnah wal Jamaah. Kalawan nyebat jenengan Allah sifatnya Allah Ar-Rahmani kang mapari nikmat agung ing dalam dunia lan akhirat Ar-Rahim tur kang mapari nikmat cilik ing dalam akhirat boloko. Alhamdulillahi syukron ala nawalihi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ba'du fa hadza kitabun alhamdulillah sakabeh puji kulillahi tangtu kadewe Allah syukran dalam arah-arah nyukuran bersyukur ala nawalihi ngatasé paparine Gusti Allah wassalatu nanti rahmat wassalamu lan keselamatan ala sayyidina muga tetep ing ngatasé bendoro kita sedaya Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihi lan keluarga kanjeng Nabi wa ba'du lan ing dalam basmalah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala man dzukir fa hadza mangka utawi laki kitab iku kitabun kitab audatu niti pake ingsun fihi ing dalam ieu kitab syai'an ing sawiji-wiji min hadisil mauta saking ciri-cirine pira-pira wong kang wafat wa asyaratis saati lan pira-pira tondo-tondone dina kiamah wa syai'an dan juga berbicara tentang sesuatu minal kalami saking dawuh ala bayani sunnati wal bid'ati ing atase martelakeun penjelasan sunnah dan bid'ah wa syai'an lan membahas minal ahadits saking pira-pira hadis biqasdi nasihati kalawan nejane nasihat mitutur kebagusan wa ilallahi lan maring Allah al-karimi kang mahaloman amuddu nyarungaken ingsun akapal ibtihali ing apa bahasa orang nama efek-efek DP DP ne mu'alif ayan paingen ta muga ngamanfaat akan sapa Allah bihi kalawan ieu kitab nafsi ing awak ingsun wa amsalilan sepadane ingsun minal juhali saking pira-pira wong kang bodoh wa yaj'alalan muga-muga ngajadikeun sapa Allah amali ing amal ingsun khalisan ing kemurnian keikhlasan liwajhil karim kedua Allah kang mahaloman annahu satene Gusti Allah iku jawadun raufun zat kang loman tur welasan rahimun tur karasih wa hadalan utawi kilah iki mongso kitab awanun iku pira-pira mongsone tumiba tumandang awan syuru'i mangsane tumandang fil maksudi ing dalam kang den seja biaunil malikil ma'bud kalawan nyuwun pitulung ing zat kang wajib den sembah paslun fi bayani sunnah cekap
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ku fasal